Janjane kowe ning ngendi lelakatmu sajak nyupriyane atiku sujono karo lanang liya cincing ngono Ci. Kadung teles kebes kok kadung teles kebes. Aku nek kadung teles kebes tak bacot. Mbok telesno sisan. Tak teleske gak masalah. Mas Udin monggonya nang ndi kok aku tidak terlihat sama sekali. Nonggurinya musik, nongguri kecamatan. Guri aku balai musik desa. gak roh kok Som. Ireng kabeh ngene ya.
wong ireng kabeh kok malah mau cedakno nggih. Ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bisa dilihat warna kompak sekali. Kompak. Napa mulai bagian sisih tengah Wah, walah seragaman kompak sekali. sedanten sing Awak dhewe ningali. lak biru-biru, Heeh. sing ningali putih-putih. Putih-putih. Luar biasa. Pokoknya seneng hati nggih, jadi berbahagia karena hari ini hari spesialnya Mas Nganten juga Mbak Nganten. Nggih, Mas. Mbak siapa? Mbak Rahma sama Mas Ageng. Wah, ageng tenan rezekine. Ageng sayang. Ageng, Mas Muga-muga Ageng. rezekine ya ageng. Amin. Samu barangnya ageng. Apa iki? Apa iki? Tanggung Oh, jawab. tanggung jawab Ageng. Sopo ngerti sesuk bres-bres langsung diparingi putra. Amin. Lekas mendapatkan momongannya. Nggih. Rezekinya tetap ageng ya, aku percaya. Iya Gak dong. ngarana sate. Wah, Pak Kajipur nggih sembah nuwun mbok menawi kesinteng mriki. Nggih. Gak mungkin ya? Gak mungkin Tinggal wis Pak. bengi. Nggih pokoke kang sama rawat dalu menika sembah nuwun kanca-kanca, bapak-bapak, ibu-ibu, simbah-simbahku. Pecinta ketoprak khusus Wahyu Manggolo. Nggih. Pokoke saking mirsani Mbak Bile badhe ngersake tembang utawi request lagu nggih sumangga. Ada satu permintaan wewayangan nggih Mas. Muga-muga usahanya Pak Kajipur niki berkah barokah Amin. lancar selalu. Pak apa ibu pabrik sing gede iku ya, Cin? Nang PT Gembul, Kaliori. Gembul. Ya, monggo pun Ya. nggih rumiyin nggih. Sunan saking dulur-dulur Zaren, Mbak. Ngono ya, streaming kata. Streaming nggih. Ya, monggo. Wah, wayangan. Hei. Wayangan kang rindu ilang saka ing pandulu wis tak lali-lali nyatane Hei. ora bisa lali tansah kelingan semu tanduan saka ing pandulu indah pasuryanmu sliramu jantung hatiku Mas tempat jantung aja bayar sakit panjanganku So, so. mancing Hei. angin kalebuku Sinarian Wahyu Manggolo kasang goyang WM Audio ke kantong channel WM Blackpink Monati channel lagi Hasim Londa yang lagi live TikTok masih Yo! Yang lagi nonton streaming selamat malam semuanya. Mas Udi. Wayo. Pikiranku
sliramu sejantung hati. Asik. Ya. Oh no